Sinuwun Prabu Drupada. Lah aku terus kudu piye? Sampun ta, panjenengan nampi kemawon. Rama malah sepuh kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama. Aku pekewuh gonku bakal kondo karo kowe. Ampun pekewuh. Panjenengan ngendika? Iya, Nggih. Li nang Gus. Cap bagus Begawan Durna tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana Yali. Ngeten. Lah ya apa ya tekan. Dumugi. Pokoke tekaken penggalipun. Ya wis manut. Menawi panjenengan boten paring pangandikan kados mangkaten kesipun panjenengan boten maringaken ingkang putra-putri pun para sing Adipati kula jarwa wonten ing Sukalima. Iya. Ya wis nggih. Durna anakku cah bagus. Pangestune Bapak Tampanana ya. Nggih, Durna anakku, tole Durna. Sanget ngantosaken suka marwata sutara sing manahipun ingkang abdi utawi ingkang putra ing Bekandurna Rama. Ya, prayogakna ya Durna. Sampun boten kirang-kirang kula ngabiyantara. Bapa Penemban sarawuh paduka Bapa Penemban Durna katuran karaharjan rawuh panjenengan Bapa. Lho. Menika kados Koko Prabu Puntadewa. Bapa kula nuwun sewu kula menika ingkang putra rak rumiyin. Kula calon dados garwanipun Wara Srikandi ateges kula nyebut panjenengan menika Koko Prabu Puntadewa. Kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Aduh kula kedah nyebat kados pundi Bapa Penemban? Panjenengan kantun ngendika? Iya Dik Durna ngeten. Iya Adi Durna. Pangestumu tak bektimu tak tampa pangestuku Tampanana. Ngeten ta? Aduh Penemban kula badhe kuwalat. Mboten kula ingkang nyuwun kok panjenengan ingkang kuwalat. Mboten. Iya wis manut wae. Iya Dik. Durna bektimu tak tampa pangestuku Tampanana ya Dik. Kula pun dinggo jimat paripin dayanan ing kasantosan. Koko Prabu Puntadewa. Lah iki nek tekan Werkudara mesti apik dinggo iki. Iki nek tekan Werkudara mesti gayeng iki nggo. Wah. Aku arep dak karo Wara Srikandi. Aku dadi adimu. Aja nyebut aku bapak. Aku dadi adimu. Wah, aku ora tegel karo merem. Engko ora tegel. Karo merem tetep weruh ta? Weruh. Karo merem ya wis. Wah, Durna. Adikku. Adikku. Nah, ngoten nggak Mas, ngoten. Iya. Pangestuku Tampanana. Durna adikku. Kula pun dinggo jimat paripe. Kemarang panjenengan ngaturaken pangestu dhateng kula pangabekti kula kunjuk Kakang Mas Werkudara. Wah iya tak tampa. Wah luweh. Ora tegel aku. Tenan ora apik to. Wah lah Werkudara ora tegel Durnane ngucuk ayo wis. Ora pati becik ngene bage-bagean. Pangestu karo pangabekti ming paraming dalan ting bececer ora karo-karo ana sing nampani. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Dinten kula menika satunggiling tiyang sepuh ingkang boten nggadahi tata krami krana anak-anak kula para nalindra. Rikenggan samangke sampun kepareng rawuh wonten negaring Pancala iwa dene ingkang Rama ing Pancala boten daya-daya amadhar pangandikan krana mugi andadosna ing kawiningan persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelemban ing Samudra Madu manahipun ingkang pamaning Pancala krana sakmangke menapa ingkang ginebeng salebeting manah kula titikel menika sampun kasembadan inggih menika ngrawuhaken para putra-putra Nalindra anak Prabu Ngamarta anak Prabu Ndrawati anak Prabu Pandura
Nuwun sewu. Anak Prabu Ngamarta katuran Karaharjan rawuhipun wonten negaring Pancala. Anak Prabu Darmakusuma. Kawula nuning nggih paman tansah pinanganing kawidadan sawanipun ingkang putra pun Darmakusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang putra pun Puntadewa kunjuk ngersa paduka paman Prabu sesembahan kula ing Pancala paman Prabu Drupada kula tampi dawa sami-sami mboten langkung kasengecak wanggenipun lenggah wonten ing Datra negaring Pancala. Anak Prabu Darmakusuma sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang putra pun Darmakusuma wonten ing Datra negaring Pancala titik lenggan sakmangke paman Prabu Pancala mewah anak kula ing Darawati anak Prabu Sri Bathara Kresna sarawujeng andika katuran Karaharjan rawuh wonten negaring Pancala nggih anak Prabu Darawati. Kawula nuning nggih paman tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra pun Kresna wonten ing negaring Pancala. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra pun Kresna pun njengersa paduka paman Prabu Pancala. Kula tampi karya bamba raos sing manah. Mboten langkung kasengecak wanggen jenengan kula lenggah. Kawula nun paman sampun mboten kirang prayogi. Pisawanipun ingkang putra ing Darawati dinten sakmangke menika wonten ing Projeng Pancala paman Prabu Drupada. Anak Prabu Tiang Agung Mandura mugi kasengecak wanggenipun lenggah wonten ing Datra negaring Pancala nggih. Anak Prabu Tiang Agung Mandura. Jagat Basisane ku Bathara Wayat tur jagat Pathik Indra Jaladewaku. Nggih, paman. Sampun boten kirang sekecak anggen kula ngambiyantu ngersanipun paman Prabu Pancala. Sawanipun ingkang putra ing Mandura tansah pinanganing kawidadan niring sambikala durga mendhak kala sirna. Namung parenga ingkang putra ing Mandura pun Baladewa ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngersa paduka paman Prabu ing Pancala. Kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kasengecak wanggen jenengan kula lenggah anak Prabu Mandura. Nggih, paman Prabu. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra ing Mandura wonten ing Datra negaring Pancala dinten sakmangke menika. Werkudara anakku bocah bagus, bocah jlunet Bratasena padha harja sapraptanira nggih. Drupada bapakku iya slamet aku ngaturake basaku katura. Drupada bapakku kulup atmajaku Werkudara tak tamrama ing Mandara ing Pancala mumpangestune ning wong atuhamu Pancala tampanana kulup Werkudara ndak gegem dadekake jimat ora lan prayogana nggon kadhep ngarsanipun paman wis kaya ora kurang prayoga nggonku nderekake barep kakangku sowan ana ngersane paman Prabu Pancala. Terus semeno nggih wonten dawuh Rama Prabu Marata sawangen para kadang-kadangmu para kadang-kadang werdamu ing padha rawuh ana negaring Pancala. Kulup aja nganti kinira sira kulup atmajaning Narendra Pancala ingkang tilaring tata krama marabage manem Brama sarta ngaturna bekti lawan kadang-kadang sepuh ingkang padha rawuh ing Projeng Pancala. Terus jemeno kawula nun ngestaken dapaduka Kanjeng Rama Prabu. Nun sewu Kakang Prabu Ngamarta kula ngaturaken bekti kula kunjuk ingkang rayipun terus jemeno. Iya kadangipun Kakang terus jemeno ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun ningga jimat paribik. Kakang Prabu Darawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya terus jemeno ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kakang Prabu Mandura bekti kula kunjuk. Ya terus jemeno kadangipun Kakang Yayi sira tur bekti lawan pun Kakang wis dak tampa liwat pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanana. Kula pun ningga jimat paribik dayana ing kasantosan. Kakang Mas Yodipati kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya terus semeno ndak tampa ora liwat pangestuning wong tuwa wae Tampanana. Kula pun ningga jimat paribik dayana ing kasantosan. Lan mugi kasengecak anggenipun sae lenggah wonten ing Datra ya Projeng Pancala dinten sakmangke menika.
kadang kula sepuh ing sami lenggah jeneng madaning Datulaya. Iya Yayi. Kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang terus jemeno iya. Kaya wis prayoga iya terus jemeno. Kaya wis kepenak praptaning pun Kakang ana ing negara Pancala iki Yayi terus jemeno. Nun sewu nggih. Sepinten kalepatanipun ingkang pamaning Pancala lakari kelenggan sak mangke kula wantun hambuyungi dhateng rawuhipun anak-anak kula sedayanipun sareng jengandika sami rawuh wonten negaring Pancala persasat mboten kadidene karawuhan nata ing Amarta nata ing Ndrawati miwah nata ing Mandura nanging pangraos kula kadidene kerawuhan dewa ingkang tumedhak wonten ing Janaloka nedyan ndonga padhang dhateng manahipun ingkang pamaning Pancala. Nuwun sewu paman. Ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negaring Pancala ingkang wigatos namung badhe nyuwun dawuh saking pangandika paduka Paman Prabu Pancala menggah menapa ta wigatosipun dene paduka mboyongi dhateng sowanipun ingkang putra Antadewa menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra ing Amarta Paman Prabu Pancala. Nun sewu paman. Mbok menawi boten lepat titik lenggan sak menika ingkang sampun katemtokaken madyaning Nawala ingkang sampun kula tampi bilih paduka Paman Prabu animbali sawanipun ingkang putra ing Ndrawati menawi kepareng kawedhar tuwun ngababar madyaning pasewakan kula nedya nglungaken jangga mastuti sabda tama paduka Paman Prabu wonten wigatos menapa dene paduka Paman Prabu animbali sawanipun ingkang putra ing Dwaraka Paman Prabu Pancala. Nuwun sewu paman. Mboten marang-marang wisang dhateng ngaturipun kadang kula Yai Kresna miwah pangandikanipun kadang kula Yai Darma Kusuma. Yekta sawanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa ugi netepi dhateng Nawala ingkang sampun kula tampi. Bilih kelenggahan sak mangke Paman Prabu Pancala animbali sawanipun ingkang putra ing Mandura. Dosa menapa menawi kula mboten sowan wonten negaring Pancala. Mila nadyan kathah kewajibane kalindran Mandura. Paripaksa kula tilar ingkang wigati mastuti dhateng sabda tamanipun pepundhen kula ing Pancala Paman Prabu Drupada. Mila ingkang sepunika paman tumunten Ambabarana kula nedya ngangrungaken janggane ningkaken karna midhanget ingkang tetila sabdanipun Paman Prabu Pancala wonten wigatos menapa dene paduka nimbali dhateng sawanipun ingkang putra ing Mandura. Wasisaning Bathara wayah lur jagat latara. Nuwun sewu nggih. Gandeng sampun kathah pandangon saking anak-anak kula ing sami lenggah wonten ing madyaning negaring Pancala. Tumuli dinten sak mangke pun Paman nedya waloka. Estunipun menapa ta sababipun kula ngrawuhaken anak Prabu Ngamarta, anak Prabu Ndrawati, anak Prabu Mandura rawuh wonten negaring Pancala. Nuwun sewu. Estunipun manah kula menika bingung. Manah kula menika kodeng nggih. Lho, sababipun menapa paman? Dene paduka Paman Prabu paling gawe kemekaten tumuli Ambabarana dhateng ingkang putra Ndrawati nggih. Anak Prabu Ndrawati tentu pirsa piyambak bilih anak kula pun Sri Kandi menika ngibaratipun Sekar menika nedheng Ambabar Gandhawarum. Ngibaratipun Sekar menika nedheng Ambabar Gandhawarum mila kathah para satriya para nalendra brahmana mboten ngomongaken para priyayi luhur nadyan tiyang loro saudon telu saurupan wong pidak pejaraan kemawon mbudidaya sageta pikantuk pangalembananipun anak kula pun para Sri Kandi. Inggih. Kasulistianing wong warni para Sri Kandi nuwun sewu kasarane ayune anak kula menika ngantos nggawa banten kok nggih. Lho. Nggawa banten sinten paman? Nalindring Paranggobarjo Prabu Jungkung Mardya. Nalika nglamar dhateng anak kula pun Wara Sri Kandi, Prabu Jungkung Mardya sirna margalayu krana kawon tanding yuda kaliyan anak kula pun Wara Sri Kandi. Nadyan anak kula menika kasulistining warna ngungkuli dhateng wanita-wanita. Wonten ing pundi papan kemawon
nanging kalokanipun Sri Kandi menika nggadahi kaprawiran tanpa beda kados dene tiyang jaler. Buktinipun nalika Prabu Jongko Marjana Nindring Paranggubarjo menika badhe mundhut garwa dhateng pun anak kula pun Wara Sri Kandi, nanging malah suwalikipun Prabu Jongko Mardiya pecah madaning pebaratan mengsahke anak kula pun Wara Sri Kandi. Kejawi saking menika menawi kula menika gagas dhateng Wara Sri Kandi menika kula nuwun sewu nganti golek-golek anggen kula badhe ngalembono dhateng anak kula. Ibaratipun ngantos ketelasan ukara anggen kula nyandra dhateng anak kula pun Wara Sri Kandi. Dasaripun wanita baut Sristya warna turta srawunge ya ora bedak-bedake. Mila bloko suta kemawon Sri Kandi menika anak ingkang saged angangkat derajating Nalindra ing Pancala. Sri Kandi menika wujudipun putra ingkang saged ngangkat dhateng negari Pancala. Para kenya negaring Pancala saksampunipun sami srawung kalipun anak kula pun Sri Kandi. Nuwun sewu, ngibarate saiki sakmenika putri-putri negari Pancala menika kula nuwun sewu sami tumangkar budinipun satemah sepurun nambudidaya wekel anggenipun nyambut damel mboten purun kawon kaliyan piyai kakung. Inggih. Nuwun sewu, lajeng kula badhe mriksa. Lajeng perkawisipun wonten pundi? Jengandika paman malah tumunten ngalambono dhateng pun kadang kula pun Nyai Wara Sri Kandi. Lah menika ngaten. Telung dinten kepengker kula menika nampi nawala. Lho, tigang dinten kepengker menika nampi nawala inggih. Menapa nawala penantang saking liyang praja? Menapa wonten satunggiling Nalindra kebadhean judak kawibawan paduka Paman Prabu Pancala? Mboten wonten Nalindra ingkang badhe wantunan jungking kawibawanipun ingkang pamaning Pancala miwah. Mboten wonten Nalindra ingkang badhe damel risak negaring Pancala. Ning nawala menika gawe bingung ati kula. Liripun kados pundi? Nawala menika dipun aturaken saking Cantrik Sokalima. Sareng kula buka isining nawala kula surasa tulisipun urut sewiji-wiji ngantos ngandhap piyambak menika wonten tapak astanipun Begawan Durna inggih Bambang Kumbayana. Lho mangke piye? Bapa Penemban Durna atur nawala dhateng Paman Prabu Pancala. Nggih. Suraosipun tulis menika daki-daki anggenipun nyerat mbok menawi tinata urut ukara ingkang sae supados mangke saged mamet prana dhateng manahipun ingkang pamaning Pancala. Dene surasane nawala menika kula nuwun sewu. Durna menika badhe nglamar dhateng anak kula pun Wara Sri Kandi. Lho. Nuwun sewu. Koko Prabu? Nggih. Koko Prabu mireng piyambak lho. Ya aku wis mireng. Bapa Penemban Durna badhe nglamar pun Wara Sri Kandi. Wah, jan wong tuwa ora ndep isin. Wong gerang ora ngilu karo githoke. Lah ing atase Begawan Durna kok nglamar karo Wara Sri Kandi iki karepe piye? Mongko miturut ditetung babakan umur. Bapa Penemban Durna kuwi umure wis sepuh. Lah kok bakal nglamar Wara Sri Kandi dawuh karo Wara Sri Kandi ingkang umure lagi kurang tahun iki ora prayoga. Nuwun sewu. Nanging tumrap kula tiyang bangun bali wis menika mboten ing tangan yuswa lho Koko Prabu. Mboten ing tangan yuswa. Mila nuwun sewu Paman. Menawi sekitinipun Paman menika cocok, menawi sekitinipun Paman menika nayogyani tuwin kadang kula pun Wara Sri Kandi uga sagah pinengku dening Bapa Penemban Durna. Wonten pundi malih purukipun kejawi namung tiyang sepuh nyembadani dhateng pamuthaipun ingkang putra pun Wara Sri Kandi miwah Bapa Penemban Durna. Mangke piye to? Kula niku dereng nanti karo anak kula Wara Sri Kandi. Kula tanting Sri Kandi mesti kemawon boten purun. Lah wonten mriki menika lho nggih. Ingkang dadosaken bingung raos sing manahipun ingkang pamaning Pancala. Nek nganti kula taren karo Wara Sri Kandi, Wara Sri Kandi ora gelem ladosi Begawan Durna, panjenengan prisa piyambak. Durna kaliyan kula menika gedhengipun boten saged dipun icali. Durna kaliyan Ratu Pancala Prabu Drupada menika sengitipun ngigit-igit krana nalika semanten piyambakipun menika wujud awon
dipun poteng-poteng dening kadang kula pun Yayi Gandamana. Anggenipun boten gadahi tata krama, boten gadahi tata susila. Minggah wonten negaring Pancala. Tumunten nguman-uman dhateng kula, boten kuat ngampah Yayi Gandamana tumunten dipun pulasara satemah wujud awon. Lah, wonten ing mriku niku tumunten cukul raos gething keburu sengit Kumbayana dhateng pun Sucitra inggih Ratu Pancala menika. Ning elok sareng piyambakipun atur nawala dhateng ing pamaning Pancala, ukaranipun kula matur sekawit sanget-sanget sae. Lan saged mamet prana dhateng manahipun ingkang pamaning Pancala. Nanging kula nuwun sewu. Lajeng kula anggenipun badhe atur wangsulan dhateng Begawan Durna menika mangke pripun nggih? Nek kula nolak napa kekarepaning Begawan Durna, Durnane mesti nesu. Ning yen kula mboten utawi kula nampi dhateng palawanipun Begawan Durna, kula nuwun sewu. Kula wedi nek anak kula Sri Kandi menika edan. Lho, sebabipun lah wong nyatani pisih bocah kencer-kencer kok kula rabeke karo wong tuwa sing wis arep mati, nuwun sewu. Menika rak naminipun kula menika nyengsaraken dhateng anak kula piyambak. Lah wonten mriki niki kula nyuwun pambiyantunipun anak-anak kula supados sak mangke paringa dawuh kula kedah kados pundi. Kula nuwun sewu paman. Menawi kula dipun dawuhi munjat rasa paduka paman, Paman Prabu kedah kados pundi. Kula nuwun sewu kula mboten saged matur. Amargi wonten ing mriki menika mboten wonten ing lepat. Tegesipun Bapak Durna ugi mboten lepat, panjenengan Paman Prabu ugi mboten lepat. Mila babagan kula menawi kula wantun matur rasa paduka Paman Prabu, menawi kula ngawrataken Paman Prabu Pancala, ateges kula menika badhe ngentengaken Begawan Durna menika mboten sae. Semanten ugi menawi kula ngawrataken Begawan Durna kula ngentengaken rembakipun Paman Prabu Pancala menika ugi mboten prayogi. Lah saenipun dipun rembak. Caranipun rembak kados pundi? Caranipun rembak sak menika ngaten. Wong rabi menika gegarane namung siji, inggih menika seneng. Upamane wong keplok menika tangan kalih. Menawi setunggalipun sampun keplok, menika wonten pundi purukipun kedah dipun rabekaken. Menika tumrap kula ngaten. Oh ngaten, inggih. Jaran tiyang mangun Bale Wisma menika gegaranipun namung seneng, angka kalih kenceng. Ingkang kenceng menawanipun. Kenceng sewu. Tiyang mangun Bale Wisma menika sebaya mukti, sebaya mati, yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Menika gegaranipun tiyang mangun Bale Wisma. Ingkang salajengipun keparengipun wong tuane manten lanang wis kepareng, wong tuane temanten putri wis kepareng. Mergi menapa paman? Tiyang mangun Bale Wisma menika mboten kok njodohaken awakipun piyambak, nanging ugi njodohaken tiyang sepuh mitra kawruh tangga tepale menika tumrap kula. Ngaten. Inggih. Lajeng ingkang pungkasan kula sewu ingkang pungkasan menika wilujeng boten kitang namung sawiringkes dipun wilujengi anatata budaya adatipun papan panggenanipun piyambak-piyambak menika tumrap kula ngaten. Lajeng perkawis menika kados pundi? Kula mboten saged matur. Menawi sekawan perkawis ingkang kula aturaken menika kala wau syarat sedaya saged linampahan wonten pundi purukipun. Lah inggih Bapak menawi sampun pestinipun ingkang putra pun Wara Sri Kandi menika jodho dhawuhipun bapa penembaning Sukalima. Nggih. Anak Prabu Mandura badhe paring dawuh menapa? Nuwun sewu paman. Sareng kula petang-petang jebul napa sing dikendikake Yai Prabu Kresna menika kepara saestu lan kepara nyata. Kepara saestu lan kepara nyata kados pundi nggih? Petanganipun tiyang mangun Bale Wisma menika mboten kok perkara ditolak apa ditampa, menika mboten. Sabab tumrap kula menawi jeneng andika paman alalipun Begawan Durna ateges paman niku diklentu. Lho, klentu kula wonten pundi? Panjenengan menika ndhawuhaken anak kok pilih-pilih calon manten menika mboten sae. Jenyatanipun kodrat menika diastut dening panguwasaning dat Kamur Wedat. Pesthi menika wonten astanipun Gusti. Menawi sampun pinesti ingkang putra pun Wara Sri Kandi pikantuk Begawan Durna lajeng wonten pundi malih purukipun kejawi namung dipun dhawuhaken. Inggih. Mriko tumrap kula ngaten. Lah saiki yen Werkudara kowe duwe penemu apa? Nanging paman.
Menawi jeneng andika paman Prabu menika dangu dhateng pun Werkudara menika klentu. Lho, klentunipun wonten pundi? Nuwun sewu. Jagat menika sampun dados paseksen, donya menika sampun nekseni yen Werkudara menika nganggep Durna menika bapakne. Mula nek tanting karo Werkudara, mesti Werkudara matur dhateng panjenengan yen to bapakne kudu entuk Wara Srikandhi. Rak ngono to, Werku? Ora caturan. Kok ora caturan piye? Ora usah nyambung perkara iki karo aku. Wah, nadyan Durna bapakku kuwi tak anggap wong tuaku. Iya Durna bapakku arep dhaup karo Srikandhi, aja taren karo aku. Lho, ora taren karo kowe iki kok bakale kleru. Klerune nggo napa? Kowe anake Durna. Kowe dianggep anake dhewe. Nalika semono kowe wis ngandhakake yen to Durna kuwi tak anggap wong tuamu. Mongko wong tuamu wis kirim nawala marang Paman Prabu Pancala bakal nglamar karo Wara Srikandhi. Lah saiki anake piye? Kowe sarujuk apa ora? Wah, ana ratu tak bingkem cangkeme. Lho kok dibingkem cangkeme piye? Ora sah taren aku. Aku ora melu-melu perkara iki. Werkudara? Nggih. Lho kudune kowe melu urun penemu. Wong kuwi ya nyatane gurumu, kuwi bapakmu. Wah, krubut loro aku ora wedi. Kok malah ndak nantang krubut loro aku ora wedi piye? Kakang Adi to mojoke karo aku. Drupada bapakku. Werkudara piye? Aja taring karo aku. Ana ing kene yen ngrembug perkara Durna nggone rabi, aku ora melu-melu. Arep rabi ya ngono, ora ya mangsa Baranga. Lho kok sik to. Lah jare ngendikane anak Prabu Mandura, sira kuwi atmajaning Begawan Durna, anak minangka dudu anak sejati nanging anak tumrap nggonku meguru karo Begawan Durna. Dadi perkara rabi kuwi kudu pilah. Aku ora melu-melu rembugan yen perkara Durna ngene bakal rabi karo Wara Srikandhi. Rabi ya ngono, ora ya luweh. Kuwi dudu perkaraku. Kados pundi nggih? Nah itu tumrap kula menika leres. Nah itu tumrap kula menika leres. Nah itu tumrap kula mboten leres. Werkudara kudune duwe penemu, bapakne arep rabi iki piye? Mbok menawa Werkudara sesuk dadi joget karon se. Wah. Baladewa piye? Metu njaba gelandang. Lho, sing gelandang ki aku. Bar gelandang apa kok dadak gelandang arepe? Wah, aja ngece karo aku. Aku isin perkara ngrembug Durna arep rabi karo Wara Srikandhi. Arep rabi ya luweh. Ora ya dudu perkaraku. Aku nang kene ndereke barep kakangku aja jak rembugan sing werna-werna. Kudune kowe iki melu urun penemu. Wah, cerewet. Iso menang ora? Ora iso menang tak larak njaba. Werkudara, aja kaya ngono Dimas. Kudune si Adi duwe penemu. Barep. Wah, kabeh-kabeh do ngece karo aku. Wis mengko ndawal ora rampung ya wis. Werkudara ora gelem duwe penemu, ya mangsa Baranga ora apa-apa. Nanging nuwun sewu nggih. Sekedhik sampun tinarbuka manahipun ing paman pun Drupada ing Pancala. Sasampunipun kula nampi ngendikipun para anak-anak kula, nadyan anak kula ing amarta dereng paring dawuh menapa-menapa, kula pitados. Krana panjenenganipun ewuh yangipun badhe munjuk atur jenyatanipun Durna menika sampun dipun anggep tiyang sepuhipun para Pandhawa. Nggih, Paman. Kula saking menika sampun kula tetepaken. Tetepanipun Paman kados pundi? Kula mboten gadahi hak tuwin kewajiban maringi wangsulan dhateng Begawan Durna. Nanging nggadhahi kewajiban paring wangsulan kula kinten cocok mathuk tuwin gathuk menawi anak kula piyambak ingkang badhe nglampahi. Mergi ala becik bener luput nek sing nglakoni sing paring wangsulan. Perkara mengko uripe kepiye menika sampun dipun sandhang piyambakipun, boten kula ingkang damel sastra wirang sarta sasaranipun anak kula pun Wara Srikandhi iki. Nuwun sewu nggih, anak Prabu Ndarawati. Wonten dawuh, Paman. Anak Prabu Pandura wonten dawuh, Paman. Menika malah boten panglinging kula waspaosaken sowan wonten negaring Pancala. Menika Begawan Durna ning kok sampun nyandhang cara manten. Menika kersanipun kados pundi? Kok ora Bu? Nggih. Bapa Penemban Durna sampun rawuh wonten ing negari Pancala nyandhang cara pinanganten. Lho la iya, la iki kok wah la iki. Wah, Durna kok nyandhang cara manten Werkudara. Werkudara iki bapakmu nyandhang cara manten. Cerewet. Wah,
aku kepengin ora weruh kahanan iki. Iki lho sawangan iki lho. Wah, edan. Wah, lah kok wah jarian sak dengkul kok jerone training. Ana tulisane SDN Kretek. Werkudara iki deloni. Wah, kok anggere pisan kas kowe ngecek. Diterok tekak saka mburi. Kok njur kecung ditekak saka mburi. Sik Kumbayana, Durna. Padha kanthi Raharja Sapratamu, Begawan Durna. Godhog plegudhug suwalu gembol suwarante, somorante hawela. Berkapa istripun Rama Mara Sepuh. Wilujeng sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Mara Sepuh. Kusik to kusik. Aku ki dulurmu tuwa. Kowe karo aku mbiyen ki padha-padha siswane Pendhita Ngulandara Sang Begawan Rama Bargawa. Kowe nek nyebut aku ki biasane Kakang Sucitra apa Kakang Drupada. Lah kok saiki kowe nyebut aku Rama Mara Sepuh kowe entuk sapa lan aku tau ngrabekke kowe karo anakku apa piye? Calon. Panjenengan pun menika jalan badhe sampeyan pun wara Sri Kandi iki ta Rama. Jumbuh kalian menapa nyamung ngaturaken wonten ing Nawala. Ingin sampun kasrat bilih kula sowan dinten menika sampun kula tetepaken. Paduka Rama Mara Sepuh Rama Prabu Mantara anu Pancala kedah maringaken ingkang putra-putripun Wala Sri Kandi badhe kula dhaup. Badhe kula boyong wonten ing Sukalima. Mboten-mbotenipun ingkang putra-putri menika dawuh wonten ing Padasuri nanging badhe dawuh wonten ing neraka jahanam. Lah tembunge kleru Werkudara, kleru ya men. Kok Prabu menika ampun bebeda Werkudara lho. Engko nek nganti nesu malah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Wong aku durung menehke anakku kok Durna, lah kok wis nyandang cara manten. Gladi resik. Latihan nyandang cara pinanganten. Mbok menawi mangke wonten kupluk utawa istagene ingkang loba. Ora ndrawasi. Oh ngono. Inggih. Lan kula pitados panjenengan tentu maringaken ingkang putra putri menika dhateng ingkang putra pun Begawan Durna. Kusik to, kowe iki dudu anakku ning kuwi dulurku nom. Sakmenika dados putra panjenengan. Calon putra Sinuwun Prabu Drupada. Lah aku terus kudu piye? Sampun ta panjenengan nampi kemawon. Rama Mara Sepuh kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama. Aku pekewo nggonku bakal kondo karo kowe. Ampun pekewo. Panjenengan ngendika? Iya, Nger. Li nang Gus. Cap bagus Begawan Durna tak tampa. Pangestune bapak tampan ana ya Li. Ngeten. Lah ya apa ya tekan. Dumugi. Makane tetep-tetekaken penggalipun. Ya wis manut. Menawi panjenengan boten paring pangandikan kados mangkaten kesipun panjenengan boten maringaken ingkang putra-putri pun Wala Sri Kandi badhe kula dharma wonten ing Sukalima. Iya. Ya wis Nger. Durna anakku cah bagus. Pangestune bapak tampan ana ya Nger. Durna anakku, tole Durna. Sangat ndadosaken suka marwata sutra sing manahipun ingkang abdi utawi ingkang putra Begawan Durna Rama. Ya prayogakna ya Durna. Sampun boten kirang kangge kula ngabiyantara. Bapa Penemban sarawuh paduka Bapa Penemban Durna katuran karaharjan rawuh panjenengan Bapa. Lho. Menika kados Kanggo Prabu Puntadewa. Bapa kula nuwun sewu kula menika ingkang putra rak rumiyin. Kula calon dados garwanipun Wala Sri Kandi ateges kula nyebut panjenengan menika Kanggo Prabu Puntadewa. Kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanggo Prabu. Aduh kula kedah nyebat kados pundi Bapa Penemban? Panjenengan kantun ngendika? Iya Dik Durna ngeten. Iya Adi Durna. Pangestumu tak anu bektimu tak tampa pangestuku tampan ana. Ngeten ta? Aduh Penemban kula badhe kuwalat. Mboten kula ingkang nyuwun kok panjenengan ingkang kuwalat. Mboten. Ya wis manut wae. Iya Dik. Durna
bektimu tak tampa pangestuku tampan nono ya Dik ya Dik. Kula pun dinggo jimat paripe dayangan ing kasantosan. Kakang Prabu Puntadewa. Lah iki nek tekan Werkudara mesti apik iki engko iki. Iki nek tekan Werkudara mesti gayeng iki engko. Wah, Drupada bapakku aku njaluk pamit lho Kusik. Aja lunga kowe nang kene. Wah, aku isin ken mau karo Baladewa. Bapak Durna katuran karaharjan rawuhipun. Lho, menika Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Kula menika ingkang putra Indrawati. Pun ta, ingkang wonten mriki menika kadang kula sepuh sedayanipun. Sapa sing ora gelem mangsuli apa sing dadi aturi Begawan Durna minangka bocah sing enom dhewe, tak anggap pancen ora setuju. Durna dawuh karo Sri Kandi. Ngaten iki mawon. Sampun nggih, mangke ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Dipunut kemawon keparengipun Durna menika kados pundi? Kakang Prabu Bathara Kresna kula ngaturaken bakti kula konja. Oh iya. Durna adikku cah bagus. Pangestuku tampan nono ya Begawan Durna. Oh, kula pun ninggal jimat paripe ning kasantosan. Adikku cah gagah. Adikku canjelone Durna. Wonten dawuh Kakang Prabu Baladewa. Slamet kamu. Tansah pinanganing kawidadan nire sami kala bekti kula konjuk. Yo tak tampa. Pangestuku tampan nono ya Di ya. Kula pun ninggal jimat paripe ya Kak ya. Prayoga nunggon mulunggu. Sampun boten kirang prayogi. Kakang Prabu Mandura. Werkudara. Apa? Ayo mbageke. Enggak. Isin. Ayo to mbageke. Ngendan. Ora mbageke ora ngajeni karo wong tuwa. Iki gurumu, iki bapak gurumu, iki wong tuamu. Ora tok mbageke. Wah, Durna bapakku. Aku ngaturake bektiku katur Durna bapakku. Kakang Mas Werkudara iki. Wah, udu anakmu. Durna iki arep rabi karo Sri Kandi. Mula Durna iki dadi adimu, saiki sudu bapakmu, diwangsuli. Wah, aku wedi nek kualat. Kakang Mas. Sampun astre kalian kualat, kula ingkang tanggel. Mergi kula ingkang nyuwun. Kakang Mas Werkudara. Kula ngaturaken bukti kula konjo Kakang Mas. Wah, Kang Mas. Sampun ngados ngaten to. Wah, mbarep aku kudu piye? Aku dhewe bingung, Dimas. Werkudara. Drupada pamanku piye? Wangsulana sing apik. Manut karo karepe Durna mengko ndak malah kagul kok gelan atine. Kang Mas Werkudara. Kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk, Kang Mas. Wah, Kang Mas. Sampun iki ringa-ringa, monggo kula maringi menapa? Pangestu menapa-menapa badhe kula tampi. Wis to gawe selasa isin. Wah. Durna. Bapakku. Aku arep dak karo Sri Kandi. Aku dadi adimu. Aja nyebut aku bapak. Aku dadi adimu. Wah, aku ora tegel karo merem. Engko ora tegel. Karo merem tetep weruh ta? Weruh. Karo merem wis. Wah, Durna. Adikku. Adikku. Ngoten nggak Mas, ngoten. Iya. Pangestuku tampanono. Durna adikku. Kula pun dinggo jimat paripe. Kemarang panjenengan ngaturaken pangestu dhateng kula pangabekti kula kunjuk, Kakang Mas Werkudara. Wah, iya tak tampa. Wah, luweh. Ora tegel aku. Tenan ora apik to. Walah, Werkudara ora tegel Durnane ngucuk ayo wis. Ora pati becik ngene bage-bageran. Pangestu karo pangabekti mimpanamu dalan tik bececer ora karo-karo ana sing nampani. Kakang Prabu iki kasinggihan. Durna, kula wonten maring dawuh. Sak banjure karepmu. Lho, jumbuh kaliyan awula ingkang sampun aturaken. Kula namung badhe ngabun pinenjangan jejawar sonten. Kula nyuwun paduka Rama Marasepuh Rama Prabu. Drupada ing Pancala maringaken para Sri Kandi badhe kula boyong wonten ing Sukalima. Gusti. Yen aku maringake mongko anakku Sri Kandi ora gelem, kuwi dadine ya ora apik. Mekaten.
semono uga yen aku nolak kekarepamu mongko Sri Kandi jebule cocok dhaup karo kowe kuwi ya dadine ora apik mula apike sing bakal nglakoni bakal lak tempukake marang sira Begawan Durna ature Sri Kandi mengko piye kudune kowe bisa nampa kanthi ati ing legawa dados menika kula badhe dipun panggihaken kaliyan para Sri Kandi ya bakal tak temokake karo Sri Kandi aduh bungaku tanpa upama Sri Kandi pirang saya iso nyawang gambarmu ana ing dompeting pun kakang kasuestiane warnamu ing tanpa timbang persasat jagat nganti berbeken marang komandange kasuestiane warnamu oh lole wis Kandi wis ora iso tak bayangke kowe pancen yo awak-awakmu ya apik tenan dasare kowe ya lencir kuning tur dasare suaramu ya wah cantas tunggunen sawetara Sri Kandi bakal tak timbali kula semanggaken Rama Marasepuh terus semeno wonten dawuh timbalan aja dikangelan Mbak Yumu timbalana mrene eneng daya sing butuh wangsulane Mbak Yumu ora nestaken dapar madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah mandika ngadhawuh Rama Rarja saprabtamu tansah minangka kawidadan ning sambikala kepareng kula katuraken sembah semua kemeng mabek di kula kunjung ngersa patuga Kanjeng Rama iya tak tampa wong ayu pangestune wong tuamu tampan ana kula pun linggo jimat paripen kaya ning kasantosan ampune rambute wae kaya ngene oh Sri Kandi aku diwai geger wis senengi ra jamak-jamak kowe madhep rono rasane kaya wah donya iki katon padhang banget Sri Kandi kowe kaya masuk angin ketara bekas kerokanmu nggon geger ting cloreng kaya macan ning ora apa-apa wong ayu kerokan tetep katon ayu kejaba nek wong elek ora kerokane mboseni nuwun sewu menika sinten Rama Begawan Durna tobat menika pun Bapa Durna ya pancen bener kuwi Bapa Durna merga umure sabaraan karo pun Rama. Lah terus wigatosipun menapa teniwatu kami miji dhateng wiswanipun ingkang putra pun Wara Sri Kandi. Sri Kandi, wonten dawuh yen kowe diwengku dening kakung kira-kira piye? Tobat gandeng rencang-rencang sabaraan kula menika sampun sami rabi sedaya. Estunipun kula menika wirang lho Rama. Pendak-pendak kula menika dolan kan rencang-rencang kula tertentu dipun tangleti Sri Kandi nggon ora bisa kapan. Monggo nyatanipun dumugi mriki menika dereng wonten priya ingkang nuju prana dhateng manah kula. Saengga kula dereng saged netepaken sinten ingkang mengko garwapun Wara Sri Kandi. Oh ngono. Inggih. Lah upama sira kuwi tak paringi utawa tak paringi dawuh gedene utawa kasarane kowe kuwi tak jodokke ngono kira-kira gelem apa ora? Tobat. Jaman samangke menika nuwun sewu lho Rama, kula menika dipun menangaken milih manut dhateng reteking manah kula. Ora kok kaya jaman biyen pendak-pendak duwe anak dijodokke, pendak-pendak duwe anak dijodokke. Mula ora ana jaman biyen kuwi ana temanten sepasar bubar. Durung tutuk kene bangun Bale Wisma, ora nambaran rasa tresna rasa seneng. Mekasan durung anak-anak wae wis padha pegatan mergo dijodohi karo wong tuane. Tresna menika kajengipun milih. Bener Sri Kandi, kaya ngono kuwi bener. Tresna milih, kudu milih. Mbok apik, mbok elek, mbok enom, mbok tuwa, ning sing baku kudu wani milih. Oh, dadi kowe emoh yen tak jodokke. Mboten. Monggo satemene aku kepengin adreng jodokke kowe karo piyai kakung. Tobat. Sinten Kanjeng Rama? Ning upama kowe tak kandhani kowe aja kaget. Mboten. Tenan, mboten badhe kaget. Lan aja ngumpat-umpat karo pun Rama, uman-uman kelawan pun Rama. Anggepen yen to aku iki paring dawuh dene kowe ngum sarujuk ya syukur, ora ya ora apa-apa. Mekaten Kanjeng Rama? Ya. Sinten Rama? Pancala eneng daya. Tobat sampun gemeter manah kula. Mergi wonten Koko Prabu Darma Kusuma, Koko Prabu Ndrawati, Koko Prabu Baladewa, Kang Mas Yodipati. Menapa sekintenipun peranganipun menika badhe mengko garwa kaliyan kula nuwun sewu kula mboten saged matur Rama. Kusik aja kesusu.
putra-putraku iki ora duwe niat nglamar karo kowe. Lajeng sinten? Pendhita Durna ning mburimu kuwi pengen diladeni kowe. Batu-batu, Pak. Nuwun sewu, menapa kula mboten salah pamireng iki lho nampi panjenengan Kanjeng Rama, kleru pamireng piye to? Kuwi tenan. Sawangen to. Begawan Durna wis macak cara manten kaya ngono kuwi niati arep nglamar karo kowe. Lah iki ning ngriku ajiban menehi wangsulan ming kowe Sri Kandi. Mbok tampa apa ora? Aja nganti pun Rama menehi wangsulan ning kleru penampaning Begawan Durna mengko mundhak bebudhek katentreman negaring Pancala. Mula wangsul ana dhewe karo Sri Kandi. Katresnanku. My love. Apa kowe arep matur apa kowe? Nuwun sewu menapa panjenengan leres menika sowan wonten negari Pancala mriku badhe nglamar kula. Ha manjen iya karo Sri Kandi. Ana kowe Saturnawala karo wong tuamu, aku bakal nglamar karo kowe tak ajak urip bebarengan. Kowe tak ajak urip bebarengan ana ning Sukalima. Kowe meneh ana umur dawa karo Begawan Durna ya Wara Sri Kandi. Tobat to panjenengan mapun panjenengan pendhita kok ora ngilo karo githoke. Menawi dipun tonton babagan yuswa sepuh panjenengan trimbanipun Wara Sri Kandi. Monggo kula menika pantes minangka dados putra panjenengan lah kok panjenengan menika badhe nglampar dhateng pun Wara Sri Kandi, Pak. Tobat. Mboten badhe kelampah, mrembahan mboten badhe kelampah. Nanging semanten panjenengan sampun ngantos kagol kogelan penggalipun. Kula nuwun sewu kula menika nggadahi patembaya. Duweni patembaya apa Wara Sri Kandi? Nalika sedanipun tapi pejahipun Prabu Jungkung Mardiya. Nalika kula tolak katresanipun piyambakipun ngamuk punggung tumunten Taman Merakaca dipun risak dening Prabu Jungkung Mardiya. Samangke sinten kemawon ingkang saged dadosi Taman Merakaca kados wingi uni malah boten wonten godhong taman ingkang gogrok setunggal. Oyotipun ingkang ngalum kedawetah kados wingi uni menika ing badhe kula ladosi menemban. Gandak blekutuk lole soma ranti habla anteng-anteng ana ing mripat nek dicoplek marai muncul sak matane. Habla. Dadi kaya ngono penjalomu Sri Kandi. Batu-batu patinggi penemban. Sinten kemawon sing dadosi Taman Merakaca? Boleh kados wingi uni menika badhe kula ladosi wonten ing Madya padha praktek gelar. Nanging mrai paduka penemban boten saged dadosi Taman Merakaca kados wingi uni, Pak. Tobat. Bebasanipun panjenengan menika nuwun sewu boten saged aninggol dhateng pun raganipun Wara Sri Kandi. Aku njaluk pamit. Aku bakal mangsah tapa sawise kula wonten paring ada. Lah pendak-pendak aku pun Rama wae aja nganti gawe kogel kagelan ati ning Begawan Durna. Tak ati-ati nggonku ngaturi marang Begawan Durna aja nganti runtik atine. Lah kok malah kowe gampang men nggone mangsuli karo Begawan Durna. Tobat. Ayo dipun boten ngatenaken mriku boten badhe saged lapah Begawan Durna menika tumulike sasaking negaring Pancala. Mongko Taman Merakaca sampun bibrah slangkrah boten kanten-kantenan. Yo, pancen bener. Inggih. Mila samangke boten badhe saged sinten kemawon dadosi dhateng Taman Merakaca kajengipun Begawan Durna budidaya saged lan botenipun kula kinten boten badhe saged ning Gosek Durna iki pendhita ampuh lho. Ampuh kaya pil. Ing nami tiyang menika ampuhipun menika inggih winates. Lah iya ning mbok menawa Begawan Durna kuwi engko iso kula kinten boten saged. Kula nyuwun lho. Kula wangeni wekdal wektune mboten dangu-dangu namung setunggal dinten kemawon menawi saged dadosi menika tegesipun badhe mengku garwapun Wara Sri Kandi nang menawi mboten saged. Lah iya sampun kedamu pos badhe sinandhingan kang putrapun Wara Sri Kandi. Wah, jan pinter tenan kowe. Tobat mas sekolah. Lah iya, lah inggih. Iya Werkudara mantri lanang rasida rabi cerewet. Kowe kita takoni kok malah cerewet-cerewet. Wah, kowe somong aku ora melu-melu perkara iki. Durna arep rabi ya ben, ora ya ben. Aku ora ngurusi perkara iki. Lho, kok ora ngurusi piye? Kok Prabu sampun. Mangke pindak boten prayogi. Yo, Sri Kandi, kula wonten maring ajal. Tak tampa. Bubaring pasukan bali marang taman lan nuwun sewu anak Prabu tetiganipun kula suwun.
kula kuwatir kalian Begawan Durna menawi sakmangke kogel kagelan manahipun tumunten damel risak negari Pancala. Mila menawi dereng wonten kerampunganipun perkawis Srikandhi menika kula suwun sampun sami kondur wonten negarinipun piyambak-piyambak. Kula aturi mesanggrah sawetawis wonten negaring Pancala. Nggih, paman ngestaken dawuh. Nggih, paman ngestaken dawuh. Inggih, paman ngestaken dawuh. Werkudara, nggih. Aja mbok tegake negara ing Pancala. Yo, ngestake dawuh. Terus semena wonten timbalan. Budal kang padha sebeng sun kundur kedaton. Kawula nang pamit madal pasiran. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik terus semena kaya wis ora ana dawuh maneh. Rayipun garip Gustiaki Cemadung dawuh. Wonten paridamel menapa nripaduka Kanjeng Koko Prabu ngawi sanggaring Purwadyabala. Sinuwun. Nadyan abdipun Praguta Cemadung dawuh kados pundi pawartosipun nripaduka ngawi ingkang abdi padyan pun Praguta lho. Sriagi wonten timbalan. Praguta wonten timbalan ingkang dawuh wektu dina iki nampa dawuh timbalaning Kanjeng Paman Prabu ing Pancala. Lamun panjenengan ingsun ora bali marang negara Mandura Praguta. Lho, sebabipun menapa kok mboten kundur wonten negari Mandura? Ngerti lamun negara Pancala iki mau kerawan Bapak Begawan Durna ingkang padha kepengin sarta Bapak Begawan Durna kepengin dhaup karo ya kuwi kadangku Yayi Wara Srikandhi. Nampa ature Wara Srikandhi ingkang kepengin banget sapa wae wong lanang bakal diladeni watur iso dandani Taman Mairakaca. Iki lajeng mula Bapak Pembandura tumuli mingar saka negara ing Pancala nanging kuwatir ing Paman Prabu Pancala. Yen to ana apa-apa ing tumandha ing negara Pancala mula aku Yai Prabu Kresna Putri Yai Prabu Darmakusuma dikeparengake kundul marang negara. Dikeparengake sawetara papan ing negara Pancala. Lah ngaten kok Prabu Ndorowati ugi badhe sawetawis nyepeng wonten garing Pancala. Ya, pancen bener kula Setyaki. Kejaba saka kuwi panjenengan iso dipasrahi kanten remaning negara ing Pancala. Mula Praguta prajurit Mandura Ndorowati lan Ngamarta dadekno siji supaya ngrondani negara ing Pancala. Aja nganti ana dom sumuruping banyu. Aja nganti Ngamaraja saka slosaning Garu. Yen to nganti kataman mengkono aku yang bakal diruputake dening Kanjeng Paman Pancala. Ha inggih ngestaken dawuh. Nah itu lho mekaten kula namung kantun dederek kesa paduka Gusti kula Sanata. Dinten samangke parang paduka kados pundi? Prahuta wonten timbalan. Metu njaba nembang utawa budhaling wadya. Wadyabala Mandura Ndorowati lan Ngamarta dadekke siji supaya ngrondani negara ing Pancala. Wah. Inggih. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Andura menawi katiti priksa sarta kabidalaken sewanci-wanci bodol mboten badhe nguji wani lho. Yen to kabeh padha miranti tumuli nembang wisan dandan pindho kula kok entul bodol. Nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah. Apa ingin dadi wigatine? Lan apa ingin dadi jalarane? Dene sira ora padha kelawan adat ing ngemus lakon. Ih. Estripun mani-mani menapa? Para sing manah kula badhe munjuk aturasa paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung wonten raos ajrih salebeting manah kula, Yayi. Wonten dawuh tunggaling pun Kakang kuwi mung Siadi. Pun Kakang Sumala lan Supali kuwi bebasane loro ring atunggal ora bakal bisa dipisahke. Dadi yen to Siadi duwe gegayuhan mestine pun Kakang bakal kudu bisa dadi jalaran kasembatan gegayuhanmu. Kosok baline yen to pun Kakang ing duwe gegayuhan Siadi kudu tansah njangkung marang gegayuhaning pun Kakang. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Namung yen kados ning kamuningan Koko Prabu estunipun gegayuhan kula menika miturut kula namung kabetan pribadi kula piyambak. Ya, ana bakul jamu nang kene. Bakul jamu dengkulmu melacak ya. Iki nujum negara. Tumule aja melu-melu. Kowe melu-melu mungsuh wong Pancala demen ora dawa umurmu modar kowe ha. Mule ayo ora. Mule nang omah tengok-tengok yo metu udut kowe gawe kopi malah wis tentrem. Tuwek kaya ngono arep perang sing tok gundelke apa? Tenaga ya wis ora sentosa.
kekuatan ya wis ora ana. Aji Jaya Kawijang iki nek cara kuno ora masuk ning jaman saiki. Iki digunakake cangkeme iki ndredeg medhun iki. Ya wis ben ora. Wong kali kula tuwek-tuwek ora arep mungsuh wong Pancala. Monggo Pancala iki gabungan antaraning Toprak Sapta Mandala karo Negara Ndarawati karo Siswa Budaya wis bareng. Aku ning hari sing maju Padang Wartaya ora ana sing iso menang sabenare dhewe ra. Kowe tak mungsuhku murid kowe. Awak tak mungsuhke kok tak mungsuhku. Tak mungsuhke murid kowe nek nganti iso menang. Aku meguru karo kowe 20 taun. Keparat kuku karepe dhewe. Lho perang wani ora? Perang wani ora? Apa nyanyi? Wani to. Ngomongnya nyanyi. Kowe iki mangsulana, wani apa ora rasa kok ki ngomong aku rajong. Wani ora? Mani. Wani, Mangi. ora wangi. Wani apa ora? Angin. Mungsuhe wong-wong Pancala. An macam ni anik awalan Wis kana, kowe le omong ya ngono kuwi men do bludrek ora ngerti omonganmu. Maju kana. ora Name nanas. Mayang bunung. Ora kaya mesti dia cepet. mana namanya ngopo Nyamanya lamanya nakanya nindak awe opo apa we? ngopo Apa we? piye Piye ya manjur we? Apa we? Apa we? Kenapa? piye Jangan nyindir apa we? Apa we? Apa? mbuh Doblok. Nak kenapa? Nak tenem lah. Nak tenem. wonten menapa Kyai Mas prajurit edan omongan ra cetha idune muncrat-muncrat kaget apa aku kaget Namanya? hah Nyapa? piye Nyapa we? ngopo Nyapa we? Nyapa we? aku to Nah. Patih Udawa Pinter. Ini ada mau goblok aja, Nanya mana ini? kancaku kae goblok ra iso semaru Nyot. cocok kok cocok Coba we. Udawa Dawa. heeh Mana mundur? hah nek mundur aku ora nggo motor Nama mana nama? Tapi nak mundur. motor apa Nama mundur. mundur Ya. aku ora gelem iso mundur kowe sapa Nah, nyala nyamang dong. Ding ding dong ding. Nah. apa Nyamang dong. Ding ding dong nah. Ding ding dong nah. wo temenggong titik duwi jreng Nah. jeneng kok aneh Aneh nyopet nyala temen ora aneh jeneng apa kulit jeneng ora temen. oh iya rene aromo Nama panjang wong nyanyi nyepala. Panjang. gawe patine wong Pancala Caranya to. kowe mungsuh Oh.
prajurit mosak asik barisan Pancala. Sapa kowe? Namanya Wah. Iki apa iki? Apa piye? Kaya apa? Utal. Apa? Anane utal. Wong ora udol. Uang. Ora kudara. Ora. Ini tidak apa? Wah. Ngopo ora to? Mboten ngeten babar pisan bila badhe ketemu prajurit sing rata edan. Omongane ra cetha. Ngomong ada selo. Ayo prajurit Kalingga. Lho kok prajurit Kalingga piye? Prajurit Pancala ketemu prajurit Palingga dados geger. Wah, kok dadi kowe mundur. Kula pun matur kancan prajurit rada edan. Wah, omongane ra cetha. Malah samenika ngamuk punggung. Mergo do bingung. Raden Werkudara kemawon kalah mergo bingung ajeng pripun niku ora dok mergo bocah niku rada pripun. Mundur. Tandrene iki. Atur-atur sampean mengke nek mumet. Ora. Mundur kok tandrene kene. Tantene nang kene kok nek tekan kene nek pancen aku ora dong. Wah, gecekane diase. Oke. Mutar we. Gunangan bosku, gunangan bosku. Dengan Gregoro kita kowe dhewe tak tutuki siramu. Syukur sarai cenanangan. Nek ngomong nyambut ame. Apa? Nek ngomong nyambut ame. Iki bos sing ra cetha. Nyama. Nek nama. Jelas. Jelas. Nana bek nyok Nyawe. Piye? Iya. Ngopo? Ngomong. Baladewa. Banyak. Alat Eva. Iya. Bulan baleni. Nyaman. Sapa kowe? Menggong duit. Neng. Sapa? Menggong duit. Neng. Yang mati bonita. Lunga mati cepat. Dora bisa Pak Guru. Yang ini apa nama? Prajurit karo kok di Nengke sampene dhewe. kowe bali ora? Bali ora? Bali ora. Kowe bali ora? Kowe gelem bali ora? Gelem bali ora? Kowe aja gawe kisah negara Pancala. Kowe aja gawe kisah prajurit saka negara Pancala. Kowe gawe geger negara Pancala aja ngangkat dosa. Mungsuhmu Baladewa. Nyak. Ama, mohon maaf. Mohon apa? Mohon maaf. Mohon maaf. Dari mana? Ini ya. Benci bapakku Baladewa. Bapakku Baladewa. Bapakku Baladewa. Ini bapakku Baladewa. Masa? Nanti mana? Gimana? Gini mana? Titik banjir di Prabu Baladewa cek banjir di banjir. Prabu Baladewa nyumet mercon. Ucus ngoblok. Tua bangka goblok. Tua bangka goblok dasmu kowe. Paham ae. Rumahnya ning tanya aku dengan mendong penjir panjang. Yayi Wara Srikandi
Bekasan akeh telik Mangindra Jala ingkang bakal mbebudheg banyu bening kanaring Pancala. Ing wigati mung bakal kepengin ayunake marang adhiku Wala Srikandi. Mekaten Gusti Prabu. Mula kang saka kuwi aja mbok kendhoni ngene dandan nanging malah kepara kencana. Dipagri sing bibit kanan negara Pancala aja nganti ana ing Kamalaja saka Sela-selaning Garustyaki. Lho niki ngestaken dawuh Koko Prabu. Nganti nalika semono disusul dening Kakang Mbok Para Drupadi. Kadhawuhan kundur marang Pancala. Temeka dina iki pangrasaning Janaka ora bisa semeleh Kakang Semar. Mulane ingkang gumana musik ana ing penggalika jaba mung Wara Srikandi. Kepasang yugya katujuh ing udene Koko Prabu ngamarta apa dene Kakang Mas Panenggak. Nedenge rawuh ana ing negara Pancala. Mula Kakang dina samengko ora ana niat liyane kejaba mung prapteng negaring Pancala. Mulane anak mojone ingkang keri Kakang Semar derek nolaku jantraning Janaka prapteng negara Pancala Kakang Nayantaka. Mulat para sang Arjuna Asmanya kang kamanungsan kasrempan tingkang mungsuniran padha kadang ing nek pancen ngoten Lawi kula ming saderma nuruti napa sing dadi dawuhipun Ndara. Awiden kula dherekaken sowan wonten negari Pancala sumusul ingkang neraka kekalih Ndara. Kita sebarke watu timpura ning papan Taman Marakaca. Ing kono Taman Marakaca bakal pulih kaya wingune Janaka matur sembah nuwun tanpa windan. Ya wis. Kanthi kaya mengkono kita kebat budal marang negara Pancala. Nggih nambeng bae sing ati-ati. Ndara aku tak mangkat tetutke daraku. Nggih, Kakang Semar ngatos-atos Janaka ulun kondur makayangan Gongger Permadi.